Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng injing. Wilujeng pepanggihan malih para siswa kalian kula Ibu Ersta. Pepanggihan dinten menika kita badhe nyinau babagan Serat Wedhatama Pupuh Pocung utawi tembang macapat ingkang wonten ing Serat Wedhatama. Kompetensi dasar kangge pasinaon menika inggih menika menelaah teks Serat Wedhatama Pupuh Pocung. Lajeng tujuan pembelajaranipun inggih menika peserta didik dapat menelaah teks Serat Wedhatama Pupuh Pocung. Dene indikator pencapaian kompetensi inggih menika ingkang kapisan, peserta didik dapat mengidentifikasi struktur tembang pocung. Nomor kalih, peserta didik dapat menunjukkan pengertian dan watak tembang pocung. Lajeng nomor 3, peserta didik dapat menemukan arti kata dalam Serat Wedhatama Pupuh Pocung. Menika indikator pencapaian kompetensi kangge pasinaon dinten menika. Serat Wedhatama menika kaanggit dening KGPAA Mangkunegara kaping sekawan. Tembang pocung ing Serat Wedhatama menika wonten 15 pada. Pupuh menika kumpulan saking pada, dene pada menika basa Indonesianipun bait. Menika wonten tuladha tembang pocung ing Serat Wedhatama pada ingkang kapisan. Kula kinten ibu-ibu kula kinten para siswa nate mireng babagan tembang pocung. Ibu badhe nuladani terus pundi nembangaken tembang pocung nggih. Para siswa kapurih nyemak utawi midhangetaken tembang menika. Ngemu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese tur angkara. Menika tembang pocung saking Serat Wedhatama pada ingkang kapisan. Lajeng makna utawi falsafah saking tembang pocung inggih menika pocung menika saking tembung pocong menika nggambaraken tiyang ingkang menawi sampun seda menika dipun bungkus kalian mori dipun pocong. Tembang tegesipun tembang pocong menika ngelingake utawi ngemutaken dening pepati nggih, ngemutaken dumateng pepati. Menungsa menika badhe sedaya badhe seda, badhe dipun kubur. Menika makna utawi falsafahipun tembang pocung. Lajeng tembang pocung menika kaiket dening guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Menapa to guru gatra menika kula emutaken kala wingi kelas tunggal menika para putra sampun pikantuk nggih. Guru gatra, guru wilangan, guru lagunipun. Nah, menika guru gatra inggih menika
cacahipun larek utawi gotra saben setunggal padha. Utawi bahasa Indonesianipun guru gotra bahasa Indonesianipun inggih menika jumlah setiap baris, jumlah baris dalam setiap bait. Menika guru gotra kan basa Indonesianipun ngaten jumlah baris dalam setiap bait. Cacahipun larek utawi gotra ing saben setunggal padha. Lajeng guru wilangan inggih menika cacahipun wanda saben ing setunggal gotra. Cacahipun wanda saben sak gotra, setunggal gotra. Tapi bahasa Indonesianipun guru wilangan inggih menika jumlah suku kata dalam setiap baris. Guru lagu inggih menika tibanipun swanten dawahipun swanten ing pungkasanipun gotra. Tapi bahasa Indonesianipun jatuh huruf vokal di setiap akhir baris. Huruf terakhir di setiap baris. Huruf vokal terakhir di setiap baris. Nika guru lagu. Ajeng struktur tembang pocong. Struktur saking tembang pocong menika wonten guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gotranipun tembang pocong menika wonten sekawan ateges, tegesipun tembang pocong menika wonten sekawan gotra utawi sekawan larek. Lajeng guru wilanganipun menika wonten 12, 6, 8 lan 12. Tegesipun guru wilangan tembang pocong ingkang gotra ingkang kapisan menika wonten 12 wanda utawi 12 suku kata. Baris yang pertama itu ada 12 suku kata. Lajeng baris ingkang kaping kalih menika wonten 6 wanda. Nggih tegesipun nggih baris wilarek menawi gotra ingkang kaping kalih menika wonten 6 gotra. Tapi bahasa Indonesianipun baris yang kedua itu ada 6 suku kata. Lajeng 8 gotra ingkang kaping 3 menika wonten 8 wanda. Di baris yang ketiga dari tembang pocong ada 8 suku kata. Gotra kaping sekawan setya budya pangekese dur angkara. Nah, menika guru gotranipun tembang pocong wonten sekawan gotra. Lajeng guru wilangan. Guru wilanganipun wonten 12, 6, 8 lan 12. Tegesipun 12 gotra ingkang kapisan menika wonten 12 wanda. Tapi bahasa Indonesianipun
struktur tembang pocong guru wilangan gotra ingkang kapisan menika wonten 12 wanda basa Indonesianipun. Struktur tembang pocong baris yang pertama ada 12 suku kata. 12 suku kata. Lajeng gotra ingkang kaping kalih menika wonten 6 wanda. Nah, ada gotra baris yang kedua ada 6 suku kata. Lajeng gotra kaping 3 menika wonten 8 tegesipun gotra kaping 3 wonten 8 wanda utawi 8 suku kata. Lajeng gotra ingkang kaping sekawan menika wonten 12 tegesipun gotra kaping sekawan menika wonten 12 wanda utawi 12 suku kata. Nah, menika struktur tembang pocong, guru gotra lan guru wilangan. Lajeng guru lagu. Guru lagunipun tembang pocong mau wonten U, A, I, A. Tegesipun U, A, I, A tegesipun gotra ingkang kaping pisan. Gotra ingkang kaping pisan saking tembang pocong menika guru lagunipun U. Tegesipun gotra kapisan saking tembang pocong aksara swara ing pungkasaning gotra yaiku aksara U. Nggih. Gotra ingkang kapisan aksara vokal ing pungkasanipun gotra aksara U. Menika lajeng O, gotra kaping kalih O tegesipun aksara ing pungkas aksara vokal, aksara swara ing pungkasanipun gotra aksara O. Menika kas menika aksara vokal swara aksara swaranipun O. Lajeng I. Gotra kaping 3 guru lagunipun I tegesipun aksara swara ing pungkasanipun gotra menika I. Nyanto sani. Lajeng gotra kaping 3 kaping sekawan menika O tegesipun aksara swara ing pungkasanipun gotra menika aksara swara O. Menika struktur saking tembang pocong guru gotra sekawan guru wilangan 12 6 6 8 lan 12 kalih nggih guru wilanganipun kalih 12 6 8 lan kalih 12 guru lagunipun U A I A. Nah, sasmitane tembang pocong menika wonten pucung, tembung pucung, tembung kaluak, wanda, cung. Untuk pocong, kaluak lan cung. Wah, dene watakipun tembang pocong niku sak karepe dhewe, sak penake, cantas, trengginas. Tembang pocong menika cocok kangge bab-bab kang sarwa lincah, geguyonan lan pitutur. Nah, teges-teges tembung-tembung ing tembang pocong kala wau ing dhuwur nggih tuladhanipun misalipun tuladhanipun
ngilmu itu ilmu. Nah, nggih, ilmu. Lajeng laku menika cara lawan kanthi kas niat budya akal lan sapiturute. Lajeng pitutur. Pitutur saking tembang pocong ing pada setunggal, pada kapisan wau. Nggih menika ngilmu kudu dilakoni. Nglakoni golek ilmu iku kudu kanthi cara laku, terus kudu teguh lan niat ngendhaleni lan ngedoi tumindak kang ala. Nah, nika pitutur saking tembang pocong. Nggih. Golek ilmu iku kudu kanthi cara, kanthi niat sing tememen lan kudu ngedoi tumindak-tumindak kang ala. Pitutur luhur saking tembang pocong ing serat Wedatama pada ingkang kapisan. Mekaten para siswa pepanggihan ing dinten menika kula kinten Ibu kinten cekap semanten menawi wonten pitakenan badhe Ibu wangsuli wonten ing Google Classroom menika. Menawi kirang jelas, kirang terang, para siswa saged nyerat pitakenan ing Google Classroom, mangke Ibu wangsuli ing Google Classroom ugi. Nah, kangge bukti daftar hadir utawi presensi pasinaon dinten menika, kula suwun para siswa mangsuli pitakenan kula wonten ing tugas, ing ngandhap menika panjenengan kirim lewat lumantar Google Classroom. Nah, pitakenanipun inggih menika nomor setunggal. Pupuh pocong ing serat Wedatama menika wonten pinten pada? Nomor kalih. Tembang pocong pada kaping kalih ing serat Wedatama, tuladhanipun menika angkara gung ning angga anggung gumulung. Gegolonganira triloka lekere kongsi yen den umbar ambabar dadi rubeda. Pitaken nomor kalih A. Golek ana tembung liyane utawi sinonim basa Indonesia utawi teges saking tembung-tembung ingkang wonten ing tembang pocong pada kalih ing serat Wedatama. Ing inggil menika panjenengan padosi tembung-tembung sanesipun utawi sinonimnya, padan katanya dari kata-kata yang ada di tembang pocong pada atau bait yang kedua ini. Tuladhanipun angkara menika tembung sanesipun atau sinonimnya apa? Gung menika tembung sanesipun menapa? Angga menika tembung sanesipun menapa? Lan sak piturutipun. Lajeng ingkang nomor kalih B. Temtokno basa Indonesiane saka tembung-tembung kasebut. Dadi angkara wau tegese utawi sinonimnya
bahasa Jawanya apa, kemudian cari bahasa Indonesianya. Nomor menika nggih, nomor loro loro B. Lajeng ingkang nomor loro C, tentokno guru gatra, guru lagu lan guru wilangane tembang pucung kasebut. Menika pitakonan ingkang kedah panjenengan wangsuli kangge bukti menawi panjenengan nderek tumut pembelajaran daring menika. Cekap semanten pasinaon dinten menika Ibu Tenggo wangsulan saking pitakenan kula dinten menika aling dalu menika jam 09.00 dalu kula Tenggo wonten ing Google Classroom menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.